Nyoh. Kok bolak-balik nyoh sih? Lah pasrah ora nyoh to. Contone ngene iki lho. Nina nina nana nane. Yo. Nina nina nana nane. Tak contoni. Oke, yo. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu. Lawas sing bener ki ya nyoh. Lho lagu pasrah kok nyoh. Pasrah. Pasrah berarti apa yang aku punya semua ku pasrahkan untukmu nyoh. Lah nek sing nyoh ki sinjan ayu-ayu kowe ki lho batang nyoh. Perkara ora bentuk era karuan. Aku rela kok. Kowe gelem to? Nyoh. Ya engko nek mau wene aku ya sing ikhlas. Tak godhoke banyu mop rak kenyil-kenyil to. Kok ora wis kaya kikil. Telek kowe blak iki kan. Kan benci telek. Mripatmu lho. Mripatmu ora enek irenge. Ah, tenane. Lah kuwi lho. Pak, mripatku ana irenge ra? Enek. Lho. Si ayo apa lek? Ayo apa lek? Sing banter. Keton nek bohong iki. Mau sakene ayu. Pergi. Kuwi anakmu kok mokon lu. Pergi. Pergi. Jarene mau gak ngono. Sing main sapa? Balik. Oh, balik. Sampean ki ora ngerti. Anjen wis tuwek iki ning wilayah ndi sampean ngerti apa ora? Sampean ngerti apa ora iki wilayah ndi? Jawa Timur. Rungokno. Paham ora sampean iki? Wis tuwek bareng kok rumangsaku. Enggak isin ngono iki sampean. Sunatine. Aja. Sampean ora ora? Lungguh wae. Manut to. Sampean wong ndi? Kok rumangsaku kok kok iso dipasrah-pasrahane itu ndak boleh. Roh ora sampean? Ya roh. Diancuk iki. Kok iso? Kok nesu syukur. Sampeyan Kita ngerti apa ora tadi? Ngene lho, Mbah. Maksude kalau sampean tuh di tengah panggung jangan pakai yang seperti itu. Paham enggak? Paham apa mboten? Jenengan paham napa mboten? Paham kan? Paham. Kang halus. Banyuwangi enggak iso halus, Mas. Isone ya kasar ngene iki. Ngene iki perlu cinta lagi ngoten to? Nggih napa mboten? Aku ora ngono toron. Oh gak krungu to. Aja banter-banter. Oh halus. Iki jantunge mak deg. Engko nek macet kowe lho sing Nggih. Berarti halus nggih. Halus. Kanjeng Ibu. Terus pilih Kurang halus iki. Kanjeng Ibu mbok bilih kula lepat wonten pancing panjenengan menika kula dipangapunten Kanjeng Ibu. Ya tak tampa. Pangestu kowe tampan ana. Kula tampi asta kekalih kula petek wonten dada lumuntur wonten weteng damel ngicalaken penyakit diare Kanjeng Ibu. Kanjengane apa kok iso teko terus didadosaken jimat. Lho. Piye nyapa? Sikilku nang ndi? Lho. Lah ceritane piye kok? Sikil. Kowe nggo sikile Ora. Dagelan cetok sumpah. Mbok sing tumindape munggah panggung sikile ilang sitok. Mboten Ya, sakmene ku lho, yo mau neng jileh-jileh. Mau loro. Loro karir sitok. Mau ning Maune piye? Ngene. Terus mari ngono. Terus kok iso ilang? Terus lugo. Monggo. Terus sampean muni piye? Lho sikil kendi, sikil. Wong tuweke balik cilik neh. Iki cek lucu-lucune. Mboten Ya bareng. sikil dikempit dhewe kok ndelok balekno. Balekno sikilmu. Sikilku ndi? Sikil kendi. Lah kena yo cek loro sing tok cilik. Gak enek kukune. Sampean